Jenglengane Mas Yuda marem lho. Nganti nyamplung Parem. Lagi roh bengi iki singen nyonyor cangkeme. Iki nono mbok aku ae nyapa musuh wong wedok mbok tonyo. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Ora lara apa. jenglengane. Yang ugle-ugle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jaran. Ya Pelekne kowe iki ya. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho ora. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas kowe nyatane. ya menak. Wayah wong Rungokno jan. Enak ngono lho kok. Ayo janingan ngono menak. Lah kowe jajal, Cak. Yo. Waya wengi hutan krimis rawe suwe banyu tampo mati nasi kana kunangi Alah, rapat ora Kecepetan kowe. Kecepetan, rada ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wong wengi hutan krimis rawe suwe banyu tampo mati nasi kana kunangi Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampai telat lho. Goblok. surasa gelo. Rasa gelo. Ono ijole. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tur Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Ae Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun